Inggih Sang Prabu Garudinata. Kula nyundhungan dhateng Kyai Werkudara. Mumpun saeba inggih gandeng Paduka Raden Werkudara sampun saged. Mumpun saembaranipun anak kula, tumuli dinten menika anak kula pun kuntul wilanten kula pasrahaken dhateng Paduka Raden Werkudara. Ya tak tampa untuk nyanten kowe aja duwa aja suwa jarane iki wis dadi wujude perjanjian kadang ora ana kang bisa mapaki keridane Raden Werkudara nanging pun bawa saya kowe ndek Raden Werkudara kowe bakal nemu mulya donya patendelahan niki inggih Kanjeng Rama Kanjeng Paduka sampun paring sabda ngatus mekaten kemarin kula nyuwun pamit tumrap Raden Werkudara saha Prabu Resna. Iya, lurus tak bakali. Sebab rugi kula badhe sita Raden Werkudara menjadi mati. Iya, kakak boko sebelum manesoni pinter nggono sita ya aja nganti kowe gawe bolo aja nganti gawe suwo. Prabu Resna kula anakku kalih pun kontel ngantem dados bolongan Paduka Raden Werkudara. Piye? Kemarin pun masuk dalam apa? Kula sayang jero. Ketang resna kula Kyai Werkudara kula balah Kyai Jawaka kepengin susul dhateng Kyai Werkudara anggenipun mupu saindra. Ya ato panjenengane karo kakangku iki kunti lanten tapi sungsungake bareng bareng kakangku minangka pembiku marang bareng kakangku inggih Kyai Haji Kyai Werkudara sampun kasebadan mupu saindra negari Gendhing itu menika kontor lantung sampun kula kanthi tumuli kula pasrahaken dhateng Paduka Kyai Haji Ngamarta. Mila Kyai Haji, Paduka Kyai Haji karo mirsani kontor lantung kanthi netra batos badhe nyedadosan menapa Kyai? Tulundang gandengan kala katon lenging sanging sakawet ambung. Sebab nggih sampun diwa sidra Mas Padang dhateng sanggih tur wilanten ngatas karang dilane nggih Bathara Dharma kenging cawu jeneng dewi pemuluhan babak sesane wujud wahyu ngaten renang wahyu banget manjing anak kali sampun kula boleh mangayu bagiya dhewe Paduka sampun nampi nugraning Gusti wujud wahyu banget ingkang nunggayani kaliyan pun wilanten inggih pun sing anteng wae Kakang Sumardiya nggih teges sampun
Pola yang dados sedang madu kok madu tentreming sawasana medalnya kok. Mesti lekas madu kok niku saged anyawake dhateng para Mas Asisa Mbak Alia. Tuwin waktu kaliyan saged dipun tampi temanten kekalih pemindhaipun keluarga Bapak iki Sumarno sakula wangsa. Kali madhepun pun modul sampun anti wadi korban terus sampun titik kok nek dadi lelampahe dalu menika. Kula sakon sing ngae wajib pun mau sing kata paksa ilang aran-aran kunjuk denganipun Bapak iki sakukuban iwak keluarga Bindha atus kali wisawan ngiri rata ngemplak Kadipaten Boyolali. Kula pamriksa lumantar lestri kula sakonca nyuwun bumi sakodra makansani. Sabibareng ringgitan Bapak iki sakeluarga tansah manggih hayu-hayu kahayu sala. Anggenipun nyalonaken upacara ngunduh mantu para madya rusanipun pinaringa wilujeng sala tinebih paling durga sila cinaket paling bagya mulya. Pungkasane kok monggo kula kanthi santi pisan mardika salamina akhirul haram. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sapa aku akan juga pun. Semoga ya ya di pun apa ya.